Hei, kali ini dolan ke Bagungan. Sing jero iso marep ngetan kabeh. Gone yuk. Ayo ten kandang ngatas ya. Buatan ya, Pak. Korbanan. Oh. Sik lawas ya. Sing lawas nih ini kok. Nggih, boten kula tak pe wajiban. Yo ngatek yo. Masih pediat ini. Sampun buka. Oh, mboten tutup. Oh. Prambanan. Pasar sing Sleman. Ini pedet-pedet semua ini. Bagus-bagus. Lemu-lemu. Lemu-lemu. Ngatek. Awake sip besok iki. Sing tengah ya, Pak. Awake lebar. Ndak gede, Pak. Ndak gede. Ketan dhewe yo ndak to, kas to. Ndak lemu iki. Ah bapake wan pengen ndak iki kok ndak pantling. Sing apa bang wong-wong ya, Pak. Bang goreke satu korbanan yo. Mo. Agar ono wong ngamoro situ wae. Lembut ngarang-ngarangi biasanya full ini full sapi kurban tahun ini anu dulu disudah dulu nanti kirim pas hari ya. PO nya bagus-bagus kerubakan semua ini. Ngene kok di airnya itu sih melimpah ya Pak airnya wah santai ya gini lo iber santai ini nggak mboten didalke korban tenan nih Pak. Sik niki PO-PO ne niku. Iku sik loro niku, Dik. Eman-eman iki mengkah yo tutupen iki. Oh. Ngoyak wae
bayi iki karo iki dhek wong cetak adat ya mek loro kuwi. Sing iki to, loro iki to. Oke, kita sambung video berikutnya saja. Selamat siang dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.